ngambara ing ngawang ayo kene Mbak Sriyanti Mbak Darwati ngelangut bebasan tanpa tapi orang basing mega mandang ngibar ngitari jagat mulak toro ngerembok komum kiai kono katungkul ngungkar gagasan satama ati bawa ngipi sowan Mbak Sri Mbak Dar sowan wonten dalemipun Mas Jiono Bapak Jiono wah Mas orang ngira saiki dadi bapak ya tetep Mas delok kas Mbah bapak ndak terus harus delok kas Mbah oh sik urung saiki Mas karo Mbak sik saiki Mas karo Mbak sik ngene Mas karo Mbak aku tadi setahun kas sakek bapak aku tak nyicil muni Mbah yo sing digolo-golo sing digadang-gadang saiki iki lho nganti dundangke campur sari dapros wiit apa bolo dhewe milih arep dadekke Mbah karo Kang Jiono ya muga-muga berkah tetep darmane ngasepu iya Mas pihak besan kadang besan wah kadang besan kok pihak besan kaya kadang besan sadulur Bapak Juli nyuwun ngapunten Bapak winjang dinten Rebo kula mboten saged nderek mriku mergane Mas ora WA anak WA itu ya dengan terpaksanya semerintil gitu ya oh ngono ya Mas aku ya dadi ora melu ngopo lah mergane aku ya ora dikon wis padha ngene iki kanggo awake dhewe iki seniman ki wah napa hai sayangku cintaku wah bojoku nusul sebulan iki alah ngono nggih halo sayang butuh apa ki ya lemune oh Pak Jiono nggih kok pintere raja Mbak ki mono jenenge paket komplit ibu-ibu DPR ibu-ibu DPR kok wah pendelmen Pak Kendel ora ning kantel-kantelane apa-apa keplok-keplok dereng ora nggo candelan ning wah pasuryane awake semringah kaya aku kaya bojoku dan luar biasa tenan kuru gandage nggih menika wonten namala dipun wasana rumiyin dari Ibu DPR aku cerake mah ketok lah sampean nek cerak ngene ra ketok ora ketok ngene iya lho aku nek adoh ki cetha tuwa ngono ki ya minta lagu Pak nggih nggih Pak MC urung diwaca kesayangan Kusuma Wijaya kentir iki kok mah ngono nek MC-ne barang kentir kitir oh alah kitir semilir kitir kok ya dadi kentir aku arep muni iki mung biasane lagi iki sok cupat ayo muni kentir daturke menapa ingkang jumbo kalian swasananipun nginat paring pandonga dhumateng Bapak Jiono anggenipun miwaha putra nggih margi menika kanggo nganten melati rinon sewu oh ngono anjir melati rinon se nggih wis madang Mur
Padha. Kok terus tawa-tawa. Lah ya aku mau wis tawani ning aku ora sempat wong tek aku ya telat lah. Alhamdulillah iki mau ki turune kepenak. Nggih. Yen timbang ra penak kaya sampean iki lho. Iya. Alhamdulillah jam 4 munggah turu. Kok ora tau turu. Senengane tirakat. Lho jenengane malah dolanan meneh. Wong melek iki sabar lan nerima. Dolanan ki dolanan balung iki. Kok dolanan balung lho. Co. Bisa. Wis cukup aku. Iya, lakon sing tak tampa wis tak tampa nih. Ya. Sing penting Gusti Allah sing ngerti. Oke. Melatih Rinonce. Aku golek bakso kok, bakso balungan kok ning kuburan. Lakae wis mrene nyangking kembang melati rinonce tanda yeti natepis saku hati Mbak Sri, Dadar. Jane Kang Jiono ki ra ngandel Kang Gangsar. Ra ngandel Kang Gangsar. Jane arep dikendangi dhewe. Aja ngono. Tangane ngene terus. Wingi lho Mas Gangsar. Ora ngono. Oh iya. Jenengane seniman ki ngene iki ya. Iya. Wis. Anu. Muga-muga berkah. Nggih. Aja dipaidu ngono. Tumapak ngantos dumugi paripurna lan salaminipun anggayuh kamulyanipun anak mugi kasembadan. Amin. Aku ya mengiso ndedonga ngono kuwi nak. Ora iso ngenehi apa-apa. Lah ngenehi apa? Yo. Tenane ra ngenehi apa-apa. Tego temen. Kok lega priye? Wong aku yang jagake kene kok. Dapure. Nggih. Pak Juli ngersake lagu napa Pak Juli? Nggih. Niki khusus kangge besan. Mboten mung ombo. Oh, nganu monggo. Lho lho. Oh, untare mah ombo. Monggo. Ngersake lagu napa? Oh, pepeling. Ibu Juli. Pak mangke selak bubar nek pepeling, Pak. Oke. Mugi-mugi Pepeling. kasembadan. Nggih, mangke diparingi mangke. Nggih. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu
ngaturaken wilujeng lenggah dumateng kadang-kadang besan. Ingkang saking Kenayan. Manugi saking Pak Jumadi. Niku ora nayan niku. Gerdu ya. Gerdu. Kuwi yo gerdu yo nayan, penting di ono swanting yo kuwi. Kok sanggon-gon kowe ora ngerti. Ngendi kene mesti ana Pak Jumadi. Oh, kuwi krosonan kok. Krosonan. Kok kroso tegese? Dadine cara nggone sanak sedulur duwe gawe iki wis krasa sik ora sadundang. Permusuhan ya. Kuwi cara senimane aku. Aku ya krasa. Ngono kuwi. Penting anggerane swara diesel tak parani aku. Wingi malah kesasar. Sasar kenapa? Oh ning swara diesel to. Pak parani jebulane Jayamik. Wes. Seton nelek entengan lho. Nyandang wis nyandang ngono kuwi. Nganggo keris barang. Jak ngecor karo Jayamik. Menang sangi. Menang. Maka telasaken. Iki pasanganku mawar. Sampun kepareng aturaken melati ronce lumantar para kanca putra gemilang campur sari ingkang dipundukung kalian para kadang-kadang Dapros audio ugi dipun lestanturaken kalian Bolo Dewi video shooting. Semoga Mbak Mariana, Mbak Eva nyarengi swanipun Risang Binargia pinanganten sarimbit denyo gantos busana nerpati Mbak Bini sampun rampung kepareng lumebet semoga. Campur sari putra gemilang rampak kayang penggara api ayu-ayu penyanyine yo tanggap campur sari yo tanggap campur sari. Soan Mbak Eva, Mbak Mariana. Bang Bayi. Ah niku itil-itilane di anu sih. Apa. Iki lho, pencetane iki lho. Karang isih perawan ki dadak gagap. Iya lah to. Perawan. Percaya Pak jenenge. Percaya. Percaya lah karang taune lho. Perone nak awan kok ya. Lembengi ya wis kudanan. Nggih. Mas Benjo. Ya. Alhamdulillah sowan. Yoga-yoga terus nyaut. Ya. Ya. Mbak Mariana, Pripun kok ngantos randat anggenipun sowan? Apa iki mungkin bar double apa piye? Mau ki nang GP macet. Oh, GP macet. Heeh, iki mau kita kan jurang mau ana iki cegatan. Apa? Nagih utang. Kae wong nayan. Apa ora metu dhuwur metu tol kayangan lho? Metu tol kayangan. Iya lho. Tol. Awak lo bisa do tak bayar kok ngerti lah aku nyanyi ditututi iki mesti wis. Nggih, menika wonten panyunan saking ibu-ibu dapur ingkang ngersakaken lelakon kesayangan. Nggih. Heeh. Mas. Mbak menawi mengke saking kadang-kadang pisan ngersakaken lelakon mumpung wonten ingkang menika saged pinanggih. Amin. Piye? Sik, aku tak matur. Matur lah. Nggih ya Allah. Bestiku kok wis mantu lho anakku lagi 15 sasi kok wis mantu karepmu piye? He? Enggak-enggak aku to, Mas. Enggak-enggak aku ndek anak meneh, Gek. Ngene iki lah yo bagus ngono lho. Piye. Selamat ya, Mas. Nggih, sakinah mawaddah warahmah ya, Mas. Nggih, iki yo nganten. Si sakinah mawaddah warahmah kono mak kene. Lho rumangsamu nganten lawas ki yo didongake lho. Nganten lawas iki cobane malah kaya bener. Ora kaya awak dhewe. Ngandani nganten anyar ki luwih gampang timbanding nganten lawas. Lah ya. Nganten lawas kandhanane angel kok. Dongake sik nak.
Aku iki kandhani ra tau Nggih, gugu. Mbak. Nggih. Jan anu tenan ki. Momsor, Mas. Apane momcor? Momsor. Nganteni karo ibuke manten kalih ibu besan nggih nggih ngoten lho nggih. Alhamdulillah wis arep ndek putu lho Mas. Alon-alon nggih tindak tanduk. Kuwi dialon-alon ya Mas. Pak. Amin nggih. Aku gek ngomongi Mas Budi. Pripun? Mas Budi alon-alon nggih. Nek kesengkan kuntek kaya iki. Ler ruang tamu. Kesengkan kuwi. Nggih. Loh, aku Alhamdulillah. ndelok nonton karo apa? Nggih. Mas Budi Mas selamat, nganter Mbak nganter Indah lho. selamat nggih. Pak, Bu selamat nggih, Pak, Bu pun gadah mantu nggih. Nek tasih kirang kula nggih saged dibek mantu nggih. Nggih apa? Oh, mindong iki ya ora apa-apa lho, Mas. Alah. Nggih cara bengi ming gawe betah melek. Watos kabeh. Masamu kene iki jeh ngeper kabeh lho. Raketan bar medun mesin. Mbak Jumadi. Pak Jumadi. Kok ngene kok isih ngepir apa ya apire iki kok ngopo? Jenengane kok maidonan lho. Ya maido. Kene iki mudhun mesin pisan tak ganti ori kabeh. Wedan. Wah, apik lho. Ngalahke sing cek dok. Gadis-gadis kuwi rumangsa. Mulane wingi ndase ra katut. Upama motor ki dicototi ki lho. Iya. Nah, dikoki oli neh ka lho. Iki aku seneng lho iki. Nggih. Ning gone Mas Jiono iki para paraga sing amon tamu iki apa ling ngatur iki lho. Nggih. Ling ngatur ki apik tenan. Lha pripun? Sing putri dhewe, Nggih. kakung dhewe. Heeh. Sing putri jilbaban apik-apik. Nggih. Ibu kaya ibu-ibu muslimat. Nggih. Aku ngerti. Pripun? Ki seragame oke-oke ya nggone RT-nan kuwi. Wong kok kowe iki buka wadi kok jan. Buka Mayoritas. Napa nggih, Bu? Betul seragam RT. Ora ngendi nggon. Ora nggonku ora ngendi iki mesti anggere bar bodho ki wah tuku seragam. Ku jagong bareng yo padha yo. Kowe kok nyepelekke ibu-ibu kenayan. Ibu-ibu lho sesasi nek tuku gamis ki lho. Sak kodi. Alah kalah nggonku. Piro? Lho nggonku ki lho pendak sasi. Iki sesuk enek mantu. Wis tak tukoki seragam kabeh. Nggo namu. Oh dasare aku saiki dadi RW no. Dadi RW masyarakatku tak tukoki seragam. Sesuk liar do resepsi tak kon nganggo seragam bal-balan. Mangsamu ngarep pamong tamu kok. Kesayangan Mang Ayu lumantar prakanca Putra Gemilang.
Samsaya dalu harara sabyor lintang kang kumedhap Tesonya tengah wangi Lumrang kandaning pos Pita karyaning Putyanira Sang Tejamaya hamrengan lir swaraning mradu kanto manungsa sarining kembang